Mbak Ida, biasa wae lah. Mbak dia, Mbak Ida, sekondi sampean. aku bar kok mau bakso, Mbak. Ya udah seger banget. Ditambah es tehmu manis banget. Heleh, yo kok ora ngejak-ngejak aku. Aku lho nek tuku apa-apa lho, mesti mbek sampean tak jak. Lho kok iki mangan bakso dhewe, mlipir dhewe. Apa kuwi? Ora ngono, Mbak, maksude, ora ngono. Lah terus piye maksude? Aku lho nek dolan-dolan lho ngejak sampean. Tuku apa-apa lho, gandeng awakmu. Shopping lho ngejak awakmu. Lah kok kaya tegel-tegel men ki lho, mangan ngumpet-ngumpet, mangan bakso iso mlipir. Ora ngejak-ngejak. Padahal lho, maesuk tak teri soto to kowe. Kaya tegel-tegel men mangan bakso dhewe, ora ngejak-ngejak. Ora ngono, Mbak, maksude ora ngono. Wes. Sosone aku ora ngejak kowe meneh. Males. Alah, ya wis lah. Aku ya iso lunga-lunga dhewe. Aku ya ora perlu nderek Mbak Ida terus. Dasar dia, ora ndek perasaan. Aku bakalan rak ngejak kowe meneh. Wong ora ndek ati, ora ndek perasaan. Aku ora ngejak dapuranmu. Males sih.